ngendikane Nabi. Mila monggo kanthi lantaran pengajian ngaten menika kula wangsul matur awake dhewe lek ngaji kuwi aja gendandani wong liya ning gendandanono awake dhewe. Aja gendandani atine wong liya ning gendandanono atine. Dadi dandan-dandan awak iki jebulane bareng tak teliti kok mboten gampil to, Kang. Ah kok ngono? Ah jajal iso wong semene iki sing iso nyacat awake dhewe sapa jajal? Wong nek kok nyacat awake dhewe ora patek gelem. Nek kok nyacat tanggane jan apil. Lha mboten. Mongko tindakan kaya ngono kuwi mungguhe Kanjeng Nabi dan banget ora dibenerke. Allah piyambak nggih mboten marengaken. Kok kula sampean senengane nyacat tanggane, nitenil alane tanggane, cacat awake dhewe ora tau digatekke, alane awake dhewe ora tau ditoleh. Wis kula sampean aja ngarep-arep dadi wong bejo nang akhirat. Begitu mati ora bakal bejo. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lah saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng nggon bab ngibadah ditata. Aku ki salate priye? Wah jebulane tak teliti-teliti salat ki ya angel to ya Kang ya. Gampang wangel ya. Wah masyaallah. Ngrekso batale salat iki wah. Masyaallah. Wong batale salat ki pirang-pirang antara lain sing gampang menung salat ngentut batal. Nggih mboten? Anjur sing ora patekno krasa ning batalke salat niku obah 3 ambalan berturut-turut. Bergerak 3 gerakan berturut-turut iki batalke salat. Iki cok ora krasa. Contone tak tunjukke. Kula sampean lebar ruku. Sami Allahu liman. Tangane cok dantakane ya. Iki nek tangan iki nek dongklang-angkling iki nganti punjul ping 3 batal salat lho. Ana ora Kang? Kuwi ra krasa lho ngono kuwi. Saking nikmate sami Allahu liman hamid. Niki nek cara aturan sing bener kanggone wong lanang niki. Nek entes rukuk i'tidal niki sing bener niki sami Allahu liman hamidah niki terus ditempelke nang lakang niki plek ngeten tok niki wae ora kalih nganti nyuwara nek sampean kesel nganti lha iki batal sebab apa dihukumi talaub niku dolanan niku batal salate lho Kang. Ha kok nganti diitung jero lu patah iki wah ya batal ngono ki ora krasa. Gampang wangel. Wah, Masya Allah. Angge batal niku. Awong dolanan kok. Oh salat kok jeklaki jentik. Batal. Awong kukur-kukur iki lho Kang mau gatel iki lak ya lelara ta ya. Niku kula sampean lek kukur-kukur iki kok ngene iki batal kok darane apa? Kukur-kukur ki ana ilmune bisane ora batal upamane. Iki sing gatel kene. Niki lek kukur-kukur niki nggo jentrik niki. Iki ngene. Iki wae lek gerake ping pindho kudu leren. Niki. Nek lek gerake nganti ping 3 batal. Niki batal salat kuwi. Masyaallah angel tenan jebulane salat niku. Ha kok ana wong salat kok jan etel. Sami Allah liman hamidah. Kowe iki batal iki ora rumangsa jajal. Mulane monggo awake dhewe ngibadahe diteliti dhewe aja semang neliti liyane. Awake dhewe diteliti wah masyaallah angel tenan ibadah. Niki nggon bab salat niki gerake awak niki kadang-kadang batalke ning awake dhewe ora. Iki sing perlu kula aturaken. Pancen yo wis mangsane nek kaya awake dhewe neliti salat iki mangsane
Wong soalé tak angen-angen ya wis ora suwe meneh ta ya. Nggih napa nggih? Kula niku tak angen-angen aku ki lek salat ki ya kira-kira ora nganti 100 tahun meneh wis. Nggih napa nggih? Lah niki perlu. Men bab salat. Ping pindhone sing luwih angel meneh niku mapake ati nalika takbiratul ihram niku wah masyaallah. Mula nek wong sing saking ati-atine iki cok terjadi was-was niki mergane saking angele lek mapake ati. Ngucapke kalimat Allahu Akbar niki kudu ati iki barengi cangkem lek muni Allahu Akbar. Kok selip akhirnya sing muni atine tok cangkeme ora muni. Ora dadi salate. Wong salate wong takbir iki kudu isma'u nafsi. Suarane awake dhewe iki iso dirungu nganggo kupinge dhewe nalika takbiratul ihram. Dadi ngucap Allahu Akbar niki kuping kudu krungu. Nek kok kupinge krungu kok atine nyanyakan rono iki salate ya ora sampurna. Lah muni Allahu Akbar nek kok kene kok malah mikir pasar jajal. Niki angel teng mriku niku. Paling ora awake dhewe kudu ajar nalika takbiratul ihram iki antaran lisan karo ati kudu bareng lek ngucapke Allahu Akbar. Dijajal angel banget kan. Masya Allah. Engko kadang-kadang saking nemene lek ngati-ati iki malah ngono ki ati iki lali ora muni. Dadi sing takbiri meng atine. Lah nek sing takbir meng atine lisane ora ngucap salate ora sah kok niku. Ora dadi salate niku. Nek sing muni cangkeme tok atine ya nyanyakan ya. Iki ya urung sampurna salate. Wah, jebulane salat ki angel tenan, Kang. Masyaallah. Mulane monggo awake dhewe lah teko telaten saka sithik. Anggere isih do gelem ngaji, kula gadah keyakinan. Apa keyakinan kula? Wong ki anggere isih gelem ngaji, niat golek ngelmu niki senajan lupute kaya ngapa akeh insyaallah Gusti Allah tetep arek paring pangapura. Anggere isih gelem ngaji lho niki Kang. Mulane kanthi para ulama dawuh gandeng salat niku angel. Kula sampeyan ki nek lebar salat ki diwarai karo Kanjeng Nabi kon padha maca rupane wiridan. Niku mergo saking angele salat. Contonipun kula nate buka nanggon kitab niku krungu cerita zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menawa nembe lenggahan wonten kalian para sahabat ing antawisipun teng mriku ana Sayyidina Ali. Pas lenggahan karo ngaji wonten tiyang Arabi niku sowan. Wong Arabi nek cara kene ya wong lereng Gunung Merbabu ngono. Dadi nek cara mbiyen nek wong gunung ku lek mlaku ya banter. Tur nek nyuwara lak ya rada seru. Ayo tekan ngono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe matur. Ngapa Kang? Kanjeng Nabi mun prisa watake wong Arabi dadi teko lek nampa teko sekeca wae kon alus ya ora iso wong Arabi. Apa Kang? Badhe matur, priye? Kula niku salat Allahu Akbar kok bubar niku pripun salat kula niki? Kanjeng Nabi karo mengsam-mengsem kok ujug-ujug Sayyidina Ali sing jawab. Ha kok ngono kuwi Kang sing potongan salat ra kanggo ya kok ngono. Salat nyak-nyakan. Lajeng Kanjeng Nabi noleh Sayyidina Ali. Karo mesem ngendika, "Ali, dalem sing takon iki kowe apa aku?" Iki Kanjeng Nabi. Sing takon iki kowe apa aku? Panjenengan. Akhirnya kok kowe sing jawab. Tak denda kowe saiki. Terus pundi? Ayo kowe saiki salat sunat 2 rakaat. Awit takbiratul ihram tekan salam atimu eling Allah. Kok bisa tak hadiahi kemul iki. Niki surbane Kanjeng Nabi sing nang pundhake diaturke tak hadiahi iki. Ayo teman-teman. Ayo.
Sayyidina Ali terus wudu, salat nang rakaat. Nalika Allahu Akbar niku khusuk tenan, umpan Sayyidina Ali wis kondang kaloka salate khusuk kok. Nalika kondur perang niku nggon cethike kene iki keceblokan cabang tumbak niku tugel. Niku nalika badhe kapurih nyopot niku Sayyidina Ali arep salat iki ngendika, "Iki mbak aku ana kerenan pucukan tumbak nang nggon cethike engko nek aku sujud jukuken." Niku ketika sujud dipendet pikine mboten krasa kok niku saking khusuke. Rampung salat wis kok urung empun, aku ora krasa niki saking khusuke. Ning wektu niku diperintahke Kanjeng Nabi, wis salat 2 rakaat. Nek saka takbiratul ihram tekan salam atimu iso cemantel ning Allah, iki hadiahe. Sayyidina Ali akhirnya salat. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kedua khusuk. Ning nalika iktidal saka rakaat sing ping pindho, begitu rukuk sami Allahu liman hamidah niki jedul nang atine. Jane aku nek arek diparingi serban ki aku milih sing ijo gawean Yaman kae, ora milih sing kae. Iki atine Sayyidina Ali meng ngono kuwi. Rampung assalamualaikum, assalamualaikum karo Kanjeng Nabi ditodong. Mabaluka fi sholatika ya Abul Hasan. Kanjeng Nabi kok preso gitu. Ayo priye kowe le salat li? Ora wani goroh Sayyidina Ali. Yun pangapunten Kanjeng Nabi. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kaping kalih khusuk. Ning nalika kula etidal rakaat ingkang kaping kalih ati kula pancen ngenyang. Kula nek diparingi serban mbok nyuwun ingkang ijo gawean Yaman. Iku pikirku. Akhire Kanjeng Nabi dawuh pripun? Mulane muloli nek lebar salat ki aja kesusu minggat. Wiridan iki. Sayyidina Ali lebar salat diperintah wiridan. Pancen begitu saking angele salat. Lah mila para ulama ki ndhawuhake monggo pancen salat ki angel do direksa kanthi jamaah. Sak derajat sak pangkat. Jamaah mbah kaya ngapa rupane salat, mbah kaya ngapa wujude salat, iki insyaallah nek ditindakake karo jamaah iki kono ngersane Allah salat kula sampeyan iki ana regane. Ngono lho. Iki angele salat mriku niku masyaallah. Dadi yo jane arek ora tak omongke ning wong wajib kok ya. Nggih nggih. Mulane monggo awake diajar, kula dhewe matur ngene ya ge ajar kok Kang, aku kuwi ya urung iso kok. Wong anggere Allahu Akbar ya bubar aku lho kuwi. Sapa? Walah angel. Aku tak otak-atik nyen Gusti Allah ki ambak le dawuh ya ngono kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe kabeh do njaluka pitulung karo Allah. Muga-muga iso sabar. Iso tabah le padha jumenengake salat. Fa innaha lakabiratun. Mergo salat ki penggawe sing abot, penggawe sing angel. Sing ora krasa abot, ora krasa angel nindakake salat kuwi mung wong-wong sing pancen atine wis wedi tenan karo Gusti. Illa alal khosiin niku sing ora krasa abot, ora krasa angel. Nek kados sak pangkat kula niki masyaallah. Angel tenan salat niku. Wong nek takbir ki wong sing mau ora dangen-angen wae jedul kok. Nggih napa mboten, Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Begitu Allahu Akbar, oh Allah. Golek ana ya ora ketemu wong tebloke nang kono kok ya. Ngono ki kadang-kadang nek lebar salat dijujuk ana lho Kang. Nggih mboten. Niki saking angele salat. Mila kita menika monggo dawuhe Kanjeng Nabi krana salat ki pancen angel, nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Lan piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku sing diutamake mesti maca Astaghfirullahal azim. Niku Kanjeng Nabi lek maringi piwulang. Monggo arep diteruske sing dawa alladzi la ilaha illa
huwal ayyal qayyuma wa atubu ilaih. Arab diterjemah astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jamil monggo. Mboke awal iki istighfar. Mengko nek wis istighfar piwulange Kanjeng Nabi wiridan iki kon maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam saakhire nika ingkang mucali Kanjeng Nabi, Pak. Nek wis rampung njur ditambahi maca ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah subhanallah niki kon ping 33. Lek wis rampung maca tasbih diganti maca hamdalah alhamdulillah alhamdulillah iki muji syukur maring Allah. Nek wis rampung alhamdulillah diganti Allahu akbar ngegungake Gusti 33 ping 3 ketemu 90 genepe 100 piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku dikon maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in la haula wala quwata illa billahil. Niku wiridan niku sing mulangi Kanjeng. Mulane awake dhewe iki lebar salat kok ora nggunakake wiridan, tak pikir engko nek wis mati bakal getun. Bakal getun. Awit napa? Kurang sampurna ling nglakoni apa sing didhawuhke Kanjeng. Saking menika monggo. Mulai ditata penggalih kula panjenengan, ditata cara ibadah kita dhateng Allah. Lan dilalekno lecok seneng neliti alaning liyan. Aja seneng neliti alaning liyan ning monggo do ketungkula neliti alane awake. Kanjeng Nabi le dawuh tuba liman saghalahu uyubu nafsih an uyubi ghairi. Bejo-bejane wong kuwi wong sing gelem niti alane awake dhewe ora kober neliti alane wong liya niku bakal bejo niki. Ajar bareng-bareng sing ditiliti goleki alane awake dhewe, endi sing ala iki dirubah, endi sing kurang ditambahi. Ben iso dadi tambah sampurna. Urip kula sampeyan nang ngersane Allah iki engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa ben ora banget rekasane. Allahumma dadi wiridan barang kula ya ge nyuda kangelane esuk kuwi to Kang. Awake dhewe lah ya ndadi dosa to ya. Gadah napa mboten? Nah mulane lebar salat kondo ngelongi astagfirullah niki lak ngelong-ngelongi dosa. Dadi insyaallah anggere kula sampean mbok dosane kaya ngapa anggere dilongi ya insyaallah ora bakal saya akeh. Ing saya suda. Leres mboten? Angko kapan kula sampean sowan ngersane Allah kok nggawa dosa ning ora patek akeh, insyaallah rekasane ya ora patek akeh. Ning kok dosane kokean lah ya nang kono ki rekasane ya mempeng kok. Nggih nggih. Dadi nang donya iki kon nanggung rekoso ning rekoso sing kanggo golek ridane Gusti Allah. Niki engko nang akhirat bakal kepenak. Kula kelingan nalika jaman semanten sowan Mbah Kyai Munajat Salatiga. Mbah Kyai Munajat ngendikaaken kalian kula niku aku ki nganu Mas Solihun biyen tau dijak karo Pak Kaji Khalil Trasan kuwi jak ziarah awit saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah para wali, para kiai sak Jawa. Awit saka Banten tekan Banyuwangi. Mongko ora oleh numpak kendaraan. Mlampah pinten dinten Mbah? Iya mung 3 tahun. Dados mlampah niku 3 tahun. Ndak saged tepung Mbah, alhamdulillah ora tepung ning Tapis. Niki panjenenganipun
Lantas tak maturi, aku mboten nitih kendaraan terus binti to Mbah. Wong kuwi nek nang donya akeh lek mlaku, sok nang akhirat akeh lek nunggang kendaraan. Kok ngendikane kok ngoten. Masyaallah. Ha ning pancen tak delok-deloke Mbah Munajat niku pancen mboten nate kersa nitih kendaraan, ngantos sepuh. Mboten nate kersa. Biyen tasik jaman rada sehat niku nek wulan Ramadan niku les salat dhuwur nang tirta. Terus mangke lebar salat dhuwur niku nganake pengajian ngantos asar. Mangke jam asar tirta. Niku mangke saderenge maghrib niku pun kondur dateng Salatiga. Iki salat maghrib karo tarawih iki nang Masjid Agung Salatiga. Mangke bar tarawih kondur nang Tingkir. Ngoten niku tiap Ramadan keliling. Mongko tindak niku ora kok kendaraan. Malih-malih nate nalika zaman Pak Kiai Wahid Hasyim dados Menteri Agama. Putrane Mbah Hasyim Asari, Pak Wahid Hasyim kamase Bapak Gus Dur niku lak tau dadi Menteri Agama. Lah nalika dadi Menteri Agama niku disentimeni karo kancane Pak Kiai Wahid Hasyim ki lak nate dilebokke penjara. Mereka direkayasa. Terus Mbah Kiai Wahid Hasyim niku utusan putrane sowan tengen Mbah Munajat. Nyuwun berkah. Matur terus Mbah Munajat namung ngendika ngeten, "Gus, kono sampean ngadep Kang Rama nang penjara, engko nganu matur. Engko nek Kang Rama ditileki kanca-kanca teko kon ngendika ngene iki." Teko ngendika ngene iki. Oh nggih. Ora dikon maca apa teko kon ngendika. Niku estu seneng kondur ngadep Pak Wahid Hasyim terus ngendika ngeten, "Oh iya, dinten Ahad pas ditiliki kanca-kanca ya sing setarap menteri niku. Do tilik pas kumpul ngoten niku Pak Kiai Wahid Hasyim ngendika apa sing dingendikake Mbah Munajat niku. Niku kok begitu dingendikake ngono kok kabeh kanca-kanca sing do tilike melenggong. Dadi rumangsa berarti Kiai Wahid Hasyim ki ngerti nek awake dhewe sing jebloske. Wah niku terus akhirnya diproses ditokke. Mbah Kiai Wahid Hasyim lajeng ditokke, ora sida penjara. Bar wis metu saka penjara, utusan putrane kono kowe sowan nang Salatiga, Mbah Kiai diaturi tindak rene, aku arep syukuran mergo wis rampung perkarane aku wis metu saka penjara. Oh nggih. Putrane sowan matur rono. Terus Mbah Munajat kuwi ngendika ngeten, "Gus, dalem Mbah. Aku ke ora wani nek numpak mobil. Sekono sampean kondur aku tak mlaku wae alon-alon. Saka Salatiga nang Jakarta rek mlaku alon-alon. Jeng pinten dinten Mbah ayo pirang-pirang dina ya ora apa-apa aku pancen rawani numpak kendaraan." Estu putrane Pak Wahid iki kondur. Bareng tekan dalem iki kok Mbah Munajat pun teng mriko wis ngendikan karo Pak Kiai Wahid Hasyim. Padahal ora numpak kendaraan iki njur priye iki. Kuwi ilmune Allah ana sing diparingi karo menungso kaya ngoten iki. Niki panjenenganipun pancen kantos dugi seda mboten nate kersa numpak kendaraan. Iku nate ngendika kalih kula, nang donya kuwi nek akeh lek mlaku, sok nang akhirat ki akeh lek ditumpake kendaraan kok ngoten. Ane nek nang donya iki gaene numpak kendaraan ya sok akeh lek mlaku sak lali. Aku terus akhirnya aku mikir luweh aku ya. Aku nek kono aku ora betah kok. Iki. Mila saking menika monggo. Awake dhewe sing penting nggon bab ibadah salat monggo dijaga sing saestu-estu awet mangke nang ngersane Allah sing ditakokke dening Allah dateng kula sampean ki bab salate. Awalu ma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok kawitane perkara nang ngersane Allah ditakokke dateng kula sampean para menungso iki bab salate. In kubilat wasairu amalihi. Nek salat kula sampean iki kok ditampa karo Allah, ngamal ibadah liyane kabeh melu ditampa. Hajine, posone, sedekahe, zakate kabeh ditampa.
ning kosok wali fa in ruddat wasairu a'malihi nek ngamal salate iki ditolak ngamal liyane kabeh ora ana sing bakal ditampa karo Gusti Allah. Niku saking pentinge kula panjenengan kon padha ngreksa salat. Anggenipun niat ngaji diparingono hasil ilmu ingkang manfaat lan dipun catet dening Allah dados amal saleh ingkang dipun tampi dening Allah. Bapak Ibu lan para rawuh, monggo sareng-sareng awake dhewe dadi wong tuwa. Sing wis rumangsa dadi wong tuwa. Nggih. Wong ana wonge wujude wis tuwa ning urung rumangsa. Ana apa ora? Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa monggo tak elingke nganggo ngendikane Kanjeng Nabi. Man razaqahu Allahu biwaladin fa alaihi bi ta'limihi wa ta'dibi. Faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bi syafaati. Waman taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi. Ingkang cara jawinipun dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge mbuh wong lanang mbuh wong wedok diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa anak. Dadi nek ndelok hadis niki anak iki jebulane rezeki yu. Niki nek ndelok hadis Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa Bu, kula tak matur. Sampeyan nek ndonga nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, nyuwun dipun paringi rezeki ingkang sekedhik napa ingkang kathah. Sedaya. Ora ana sing ndonga nyuwun paringi rezeki ingkang sekedhik ora. Bapak pripun, Pak? Iya padha. Ya Allah Gusti, nyuwun pinaringan rezeki ingkang tapi tak rungok-rungokke Kang, nek ndonga njaluk rezeki sing akeh. Nek delok hadis niki anak niku klebu rezeki, ngopo nek ndonga rezeki nyuwun rezeki ingkang kathah, ning nek anak kok dua saja cukup. Iki tak pikir-pikir kok bertolak belakang. Nggih ngoten. Nek anak kok dua saja cukup. Mengko lek njaluk rezeki sing askono lah sakarepe kowe. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, tiyang menika nek diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa putra, mongko wong tuwa iki mau maring anak iki duwe kewajiban rong perkara. Sing kudu ditindakake ora kena dilirwakake. Napa tindakan rong perkara wong tua dateng anak mau ngendikane Kanjeng Nabi sing sepisan fa alaihi bita'limihi. Sing nomor siji wong tua maring anak mau kudu mulangi ngaji. Ngaji Quran, lemarai ngaji pesolatan, wudu lan liyane niku sing kewajiban wong tuane. Contone anak kula niki sing kudu mulangi ngaji kula. Anak sampean ya kudu sing mulangi ngaji ya sampean. Priye jajal Kang? Kula niku kadang-kadang nek mikir hadis niki judeg nggih. Ha judeg priye? Ha wong ana kok wong tuwa ki sing ora kuwasa ora iso mulangi ngaji anake dhewe. Ana apa ora? Wong tuwa ning ora iso mulangi ngaji Quran anake dhewe iki ana apa ora? Iki ya rene. Ora usah ngacung. Ya. Aku niki tak angen-angen dhewe.
Mula sampean tak pengen ngajeng wong kula dhewe niku ya klebu golongane wong tua sing ora iso mulangi anak nggih kula. Estu. Wong anak kula niku 12. Niku nek diperintah karo ibune jaman ibune ceh urip, kalau ngaji karo abah wegah muni ngono. Ah ngapa to galak? Masyaallah. Kula niki akhire ngusap dodo kok. Ya Allah, wong apike kok ngene ya. Lha anake ora do gelem ngaji wah, mongko dituntut karo hadise Kanjeng Nabi wong tua kudu mulang. Akhire kula niku nyawang-nyawang delok-delok sejarah kok jebulane ana sing tak tiru. Sapa? Panjenengane Imam Abu Hanifah. Beliau niku ulama agung min jumlatil madzahibil arba'ah. Nanging putrane dhewe niki mboten diulang piyambak. Balik putrane Imam Abu Hanifah niki dipasrahaken dhateng santri ingkang sampun mukim. Santri sing wis dadi kiai di pondok iki dipasrahi. Nyah iki santri anakku kok ulang ngono. Wah dos pundi Yai? Kula menika anggenipun saged ngaos gedhe-gedhe lumantar panjenengan kok kula kedah mucal keng putra napa mboten naminipun suul adab ora wis pokoke kok ulang. Akhiripun putrane Imam Abu Hanifah piyambak menika malah sing ngulangi santrine. Ha kula mandang karo sejarah niku ayem. Anak diulang ra gelem. Ya wis saiki kabeh anak-anak kula niku tak titip-titipke panggian. Biyen sing barep kacah wedok tak titipke nang pondok pesantren Cokro. Terus sing nomor 2 niku cah lanang, nomor 3 ya cah lanang. Niku tak titipke nang pondok pesantren Al Falah Tulung Agung, Jawa Timur. Sing nomor 4 niku cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Al Fatah Demak. Sing nomor 6 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Kaliwungu Kendal. Wis pokoke kabeh anak tak titip-titipke. Pancen potongane nek wong lanang ki tukang titip ya, Kang. Iya ta? Mari kita titip-titipke kabeh. Dan arep mulang dhewe wong ora iso ora kuwasa. Mula monggo kula ngajak dateng panjenengan sedaya sing bagi tiyang sepuh, anak-anak kita monggo diwulang ilmu agama temenan. Aja nganti anak-anake awake dhewe iki nganti ora bisa maca Quran. Wah, resikune awrat sanget. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong duwe anak nganti ora bisa maca Al-Qur'an mergo ora diwulang atau ora dipasrahake nang guru ngaji, akhire anak iki babar blas ora bisa maca Quran. Lan dheweke ibadah ora patek bener. Niki nuwun sewu. Mangke nek anak niki pun akil balik kok ngelakoni maksiat, wong tuane padha uga isih urip atau wis mati kudu melu nyangga dosa maksiate anak. Kasarane tembung anake sing nglakoni maksiat ning wong tuane melu oleh dosa. Niki awratipun. Lah nek isih urip mulut nyangga dosa maksiate anak mboten krasa, Pak. Leres napa mboten? Anake maksiat awake dhewe isih urip melu nyangga dosa mboten krasa. Awit napa? Kita-kita kabeh iki urung tau ana sing kepethuk dosa. Sapa sing wis tau weruh dosa? Dereng ngoten nggih? Ingkang paling awrat mangke nek anak-anak kula panjenengan iki ora bisa maca Quran, wis akil balik nglakoni maksiat, bapak mbokne pun pejah, niki sing paling abot teng mriku niku. Nauzubillah summa nauzubillah. Anake nglakoni maksiat saknalika Gusti Allah nimbali malaikat dalem kae ula karo klabang dibrukno nang kuburane bapakne mbokne. Anake sing nglakoni maksiat, bapakne mbokne nang alam kubur diamu ula karo klabang. Niki awratipun kula panjenengan nek kagungan putra nganti ora bisa maca Quran mergo ora dididik.
Ana wis dididik mung pancen ora iso niki pancen kersane Gusti Allah. Lah ya ana ta. Bocah iki diwarai ning ora mudeng ana apa ora? Wonten. Niku sampun gugur kewajiban iki. Nek mboten dididik, wah auratipun mangke resikunipun kula panjenengan nang ngersane Gusti Allah banget-banget aurat. Ingkang sepisan niki kewajibane mulangi ilmu agama. Lah sing nomor loro, tiyang sepuh dateng anak Kanjeng Nabi le dawuh wa ta'dibi, wong tua mau maring anak wajib mulangi tata krama. Jadi sing mulangi tata krama anak niku nggih tiyang sepuhe. Mula nek cara wong biyen-biyen ke ana wong tuwa lek ngendika karo putrane ki basa ya. Nggih napa mboten? Kae kok ora kok wong tuwa mbasani anak ki ora. Nglatih anak ki nek matur karo wong tuane men basa. Ngono lho yu. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing karo wong tuane lek matur ora basa ana apa ora? Anake sapa? Wes saiki aku tak takon karo wong wedok-wedok. Yu sampean nek preso anak sampean lek maturan karo bapake iki ora basa ngoko niku jar sampean anak niki tata krama apa ora? Ora. Tenan. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing ora basa karo bapakne kuwi. Njep jajal mbok dislidiki. Wong jenenge anak kok karo bapakne ora basa iki sing ndadekke sebab apa? Niku tak delok-delok. Sing akeh tak temokke. Nek anak lek maturan karo bapake iki ora basa, mergo mbokne kuwi. Kosehan. Maturan bendinane karo bapakne bocah iki ora tau basa. Ngandel apa ora? Aku malah jur kalian biyen gentus dadi nganten anyar kok. Kula niku dirawuhi tangga tiyang sepuh. Terus ngendika, "Nak, dalem, Mbah. Sliramu ke saiki jurus kagungan garwa kok ya?" "Nggih, Mbah, alhamdulillah anyar ayu, Mbah." Maringi pendonga mawon muga-muga saged kempel kumpul donya akhirat. Jare simbah, "Oh iya nak tak dongak-dongake paringana kempel kumpul donya akhirat." Aku ya muni amin. Terus tambahane ngendikane, "Ming simbah weling ya nak, terus pundi, Mbah? Engko sak mangsane Gusti Allah paring kanugrahan nyang sliramu sak kloron rupa putra. Sliramu sing ati-ati, Nak. Terus pundi, Mbah? Aja pisan-pisan sliramu cok para padu karo garwamu nang ngarepe putramu." Ngoten. Aku tak angen-angen ngopo wong padu-padu karo bojone dhewe nang ngarepe anak-anake dhewe kok ora oleh. Lah tak takokke enten apa to, Mbah? Kok mboten pikantuk padu nang ngarepe anak? Jare simbah niku lek ngendika, "Oh alah, Nak. Wong tuwa kuwi nek cok padu nang ngarepe anak padha karo mulangi anake kon ora tata krama karo sing tuwa." Mungal ngoten niku. Kula lek mikir nganti dawa niku. Tak angen-angen nganti suwe niku gek ketemu. Lah ketemune kula niki awit cilik nganti tuwek sementen iki. Dereng nate semerep ana wong padu kok basa. Priye yo? Leres. Wong wedok iki karo sing lanange nek dong apik basa, nek padu kelakon ora basa kok. Iya apa ora, Tun? Heeh. Masya Allah. Awang nggodhoki irus ki jengker karo sing lanang arek keruk ki rai kok. Ngono ki lek muni jan ora apik-apika. Pancen kowe lanangan apa? Aduh ya Allah. Wong wedok karo sing lanang nek kelanangan. Wong lanange nek donek kelanangan lara atine ya, Kang. Ha iya wong dipadake bandot kok. Ngerti bandot?
bandut ki wedhus lanang. Wah, wong lanang dipadhakke bandut atine bedegel, akhire malang kerik karo mecicil muni. "Ala, mangap meneh." Jaluk tak dulang tugelan botoh cocotmu kuwi. Aduh ya Allah. Mongko anake sing kelas 2 SD nunggoni. Wah, bahaya. Rong dina wis kliwat, bapakne karo mbokne wis apik meneh. Anake jam 12 bali sekolah ngletake buku. Nembung karo mbokne, "Mbok, maem." "Oh ya, diladeni." Wis ora lungguh sing apik, nek arek maem donga ya nang, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Arek muluk segane iku namatke nang kiwa tengen ruangan kono, bapakne ora ketok. Takon karo mbokne, "Mbok, napa lanangane nang ndi?" Ah, masyaallah. Bahaya nih. Aku tak angen-angen simbah yang panjang waskita tenan. Jadi wong tua padu nang arepe anak iki padha karo mulangi anak kon ora tata krama karo sing ajan anak kok karo bapakne kok nek kelanangan. Mandang sore mbokne lebar dahar. Metu saka ruang makan ki ora ngerti lambene ana upane. Kepethuk anake weruh. Karepe bener aruh-aruh. Ming teknise sing kleru. "Mbok, napa cocotmu ki ana?" La ilaha illallah. Nek ngono ya. Pangendikan tindakane awake dhewe wong tuwa iki sing ati-ati mergo apa? Ana kitab sing ngendikake al-abna siratul aba. Anak ki fotokopine wong tuwa. Dadi meneng-meneng kula sampean wong tuwa iki difotokopi karo anak-anak kula sampean lho. Aku tak takon Kang. Awit ana fotokopi iki sampean wis tau weruh ana huruf A difotokopi metu B. Mun ate semrep. Huruf A difotokopi metune apa? Lah ngene iki wau. Lanangan karo cocot iki lha ya fotokopi niku. Mila saking menika monggo. Awake dhewe wong tuwa sing do ngati-ati lan didik anak-anake, muga-muga dadi bocah sing salih-salihat. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh, "Faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bi syafaatih." Sapa wonge gelem mulangi agama maring anake, gelem mulangi tata krama nganti anak mau agamane kuat, tata kramane apik. Anak mau bakal nyafaati maring wong tuane. Nang donya njunjung derajate wong. Leres napa mboten? Niku tak angen-angen kok ya pancen bener to, Kang. Leres kok. Tindak ala apa apike anak, tindak apik olone anak niku mesti nggawa asmane tiyang sepuh. Leres napa mboten? Dadi tumindak ala ya wong tuane melu gegawa ala. Tumindak apik wong tuane melu gegawa apik. Aku gak mben kae. Nang wulan mulut niki tau ngrungokke. Nang desa kene niki nek wulan mulut tak do berjanjen. Mun sampean ya iya to. Nek kene iki nek wong lanang-lanang iku lek berjanjen do nang masjid nang langgar. Nek wong wedok-wedok iki nang omah-omah gantian. Bengi iki nang omahe si A, bengi sesuk nang omahe si B, ngono ngaleh-ngaleh. Aku lan niku nate ndelok kok. Nggon perjanjian wedok niku. Mandang wis rampung lek maca selawat kae bareng-bareng rampung. Terus pimpinane berjanjian wedok niku ngomong, "Yem, maca yem." Sing kon maca namine miyem. Wah, masyaallah. Lek maca berjanji iki apalan lagune apik banget. Miyem niku Bismillahirrahmanirrahim Abtadiulimlah Bismillahirrahmanirrahim. Dirungokke nang keris jan silir-silir.
mustatila faidal barakati ala mana lahu Allah wa usanni bihamdi mawaridu sa'iqatun haniyah mumtadi'am minasyukril jamili mataya. Tanggane sing krungu ki takon sapa to kae sing maca berjanji kok apike kok ngono. Miyem ki anake sapa? Anake Kang Asmuni. Asmuni sing endi ayo Asmuni bojone Mbak Yu Muah kae. Saknalika tanggane ki bejo-bejane wong kaya Kang Asmuni. Senajan melarat, senajan ora duwe ning anake le ngaji kaya ngono apike. Nang akhirate bakal bejo. Leres napa mboten? Kejunjung derajate ora? Bapakne niki wau mergo anak. Mandang nang liya bengi aku ndelok nang masjid kene. Teng mriki niki nek berjanjian dampare lak nang tengah-tengah kene iki. Sing ana kitabe berjanji. Niku sing ngadepi jampar ngono berjanjine sing tuwa-tuwa. Nek sing nom-nom ki do mepet tembok. Kuwi nek kon maju ya ora gelem, mbok kene nang ngajeng mboten kok padhe teng mriki mawon nek teng ngajeng mundak kualat muni ngono wah. Jan edan panjenengan iki. Mandang wis rampung lek maca selawat, ha sing tuwa ya ora kalah akal to wong kon maju ra gelem. Jikuk berjanjine. Jok kenya nang maca. Bambang namine. Dikon maca dulu berjanji alasan. Nyuwun sewu Pakde, kacamata kula kantun. Ha ngapa to? Mripat kula sampun min pira? 1,5. Ha kok padha karo Pakde nya tak silahi kacamata, medar cacatmu. Gelem maca ora gelem kudu maca. Tobat. Mandang wis maca alah sing cetha ki ning bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Sing krungu mumet. Takon sapa to kae lah maca berjanji kok ora karuan ra cetha. Jejere jawab Bambang. Bambang ki anake sapa? Anake Kaji Dolah. Jejerane alah mangsa Allah. Anak kaji maca berjanji ora karuan. Sing jejerane meneh kandha kaji ki lak bapakne. Anak ngelingi mbahne maling kae. La ilaha illallah. Mbahne wis mati dikucak iki jinge. Iki mergo lelakone anak putu. Leres napa mboten? Mulane monggo awake dhewe pupung jadi diparingi urip lan didik putra wayahe sing tenan-tenan ben bisa nyafaati dhateng tiyang sepuhipun. Wong anake anggere apik akhlake wong tuane melu gejunjung derajate ning kok ala akhlake wong tuane melu asor derajati, kelorot derajati. Niki nang donyane. Angko nang akhirate nek anak niki apik amaliae, apik agamane, apik akhlake bakal nyafaati maring wong tuane. Ning nek anak niki mau ora genah lelakone, ora bener ibadahe, mengko nang akhirat bakal ngebot-boti bebane wong. Saking menika monggo tasih wonten kesempatan kagem kula panjenengan do ndidik anak putu. Kula niki ngrasake jaman sakniki ngandani cah cilik saiki karo cah cilik mbiyen iku kok tak angen-angen kok mayar cah cilik mbiyen to kandhanane. Pancen angel kan. Terus nang mboten. Luwe-luwe saiki iki gangguane anak putu kula sampean iki HP iki lho yu. Ha. Putu kula sekolah TK urung jek salah cilik. Kuwi nek dolanan HP, pintere ngungkuli mbahne lho. Niku putu kula. Ha sing anak kula niku cah wedok semanten iki, wah. Luwih pinter.
Tapi tak sawang-sawang bocah-bocah niku. Anggere dolanan HP kok suwe-suwe dadi kocluk to. Anak kula. Ha kok kocluk pripun to? Ha priye kono ora kocluk wong gogok nang mburi omah dhewe. Kupinge sumpeli putih-putih kae to. Karo nggodoki HP. Ha kok jengkrak-jengkri karo guyah-guyu. Mongko dhewe kuwi aku menika celuk kae bocah. Ah, Masya Allah. Ngono iki jadi tambah budek barang kok. Ana wis ngono ki celi ora krungu. Ning niku anak kula lho, Kang. Anake sapa? Aduh, wong tuwa jaman saiki pancen kudu kan kathah prihatine. Didik putra wayah ora gampang. Gangguanipun men sampun mawerni rupi. Masya Allah, mulane monggo awake dhewe ngeling-eling maring dawuhe Allah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Awake dhewe iki kon ngreksa awake sik. Nek awake wis direksa, ya awake dhewe do ngreksa anak putune. Ben kabeh mau slamet saka siksa neraka. Wong tuane slamet, anak putune ya slamet. Niki dawuhipun Allah. Mila monggo selagine kula panjenengan isih do diparingi bagas waras ya. Aja do bosen-bosen lek do nindakake ngaji, aja do bosen-bosen lek nindakake salat berjamaah. Setiap lebar salat aja do lali le wiridan. Nek wis lebar wiridan aja do lali le ndonga. Nek ndonga aja nganti ninggalake ndongake maring anak putu. Anak putu kon ngaji ning ya didongakake. Ndongake anak putu ke ora semang dawa-dawa. Teko cekak aos, ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholih sholihah. Manfaat donya niku mawon wis cukup. Katut kabeh pisan. Dadi anak putu ini ndak lebar salat, rampung wiridan didongakaken. Sawise donga sing werna-werna ditambahi donga, ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholihin lan sholihat, manfaat donya niku pun anggere kaya ngono insyaallah mangke anak-anak putu kula panjenengan karo Gusti Allah arti ijabahi dadi bocah sing sholih sholihah. Nek ora dididik, ora didongake nggih sampun. Dongake tok ora dididik ya ora kasil kok. Aku mono anake ora takon ngaji teko arek tak dongake wae bendina. Anak niku nek dongake tok ning ora dikon ngaji, ora dididik, padha karo sampean duwe Tegal. Ora ditanduri ning teko dongani. Ya Allah Gusti, muga-muga Tegal kula paring ana panen duren ingkang kathah. Ning ora tanduri kira-kira piye, Kang? Bisa panen ora? Ayo anak ya ngono kuwi padha wae. Ora kon ngaji kok didongakake pinter. Mbel gedes ora iso. Niki mila awake dhewe wong tuwa pancen kudu ngati-ati, kudu tansah nyedak karo Gusti Allah. Atine iki kae eling maring Allah, ling ibadah iki diistiqomahake. Insyaallah anggere awake dhewe saya rumangsa tuwa, saya rumangsa eling maring Allah, saya nyedak maring Allah, ndedonga nuwun maring Allah, anak putu dididik disuwunake insyaallah mangke anak putu kula panjenengan isa dadi amal jariyahe kula panjenengan. Kula panjenengan saged kempal nang majelis pengajian kanthi waras ora ana sing lara. Leres? Nek sing ngantuk akeh. Ini lak waras. Niki termasuk nikmat ingkang ageng sanget. Nikmat sehat niku nikmat sing paling ageng. Sebab napa wong niku diparingi sehat niku madang sak ketemune dilalahi ya diparingi leres napa mboten? Gogok sak papane ya diparingi kepenak wong pancen sehat kok. Ajajal umpamane wudunen bokonge ngono wae. Gogok mesti rada milah-milih kok
Nggih napa nggih? Lah niki kula panjenengan mula monggo disyukuri nikmat ingkang ageng menika kanthi ditanjakake kanggo nambahi le taat maring Gusti Allah. Dadi ngendikake Imam Ghazali. Imam Ghazali niku ngendika bab syukur kok ngendikane ngeten. Asyukru huwa sarfun ni'am li taatillah. Sing aran syukur iki nanjakake nikmate Allah sing ditampa ditanjakake kanggo taat maring Allah. Dadi kula sampean diparingi awak waras kaya ngeten iki. Go tindak saka omah rene niate ngaji niki termasuk senajan orang ngucapke alhamdulillah panjenengan wis digolongke golongane wong sing syukur maring Allah. Dene tekan kene ngantuk barang iku nikmat. Ngantuk kuwi nikmat kok. Nggih napa mboten? Niku disyukuri mawon. Wong lek ngantuk ya ora njaluk kok ya. Turu ya ora luru. Ujug-ujug do teko. Niki termasuk kenikmatan sing Allah ingkang ageng ingkang kedah kita syukuri. Jadi sing jenengane syukur niki wau nanjakake nikmat ditanjakake kanggo nambahi taat maring Gusti Allah niku cara dawuhe Imam Ghazali. Dene nek bahasane syukur ki bahasa Arab. Syukur ki bahasane iki bahasa napa? Arab. Nek cara Jawane matur nuwun. Syukur ki cara Jawane matur nuwun. Sampeyan diwehi karo tanggane apa tah apa damenya Kang tak wehi iki ana turakan ambeng ya sampeyan muni matur nuwun iki jenenge syukur. Nek cara bahasa Indonesiane ya terima kasih. Nggih ta nggih? Sampeyan aku dhewean ketengklak-ketengkluk dilalai kesusul tanggane Pak Honda. Yo Kang tak boncengke. Wah. Terima kasih ngono ya. Niki jenenge syukur. Dadi syukur niku nek sing aran syukur nggih kaya wau. Dingendikake Imam Ghazali nanjakake nikmat kanggo taat. Awak waras ge mangkat ngaji ngeten iki. Lesane ora mang maca alhamdulillah wis to. Sampeyan saka omah, andi Kang ngaji. Niki teng mriki niki karo Gusti Allah jenengan ditulis golongane wong sing syukur. Amin. Alhamdulillah. Ane nek awak waras kok ngene iki ge ndelok maksiat ya mbah. Kon ngaji ra mangkat wong nggon tanggane gek memantu nanggap jantilan. Kok malah ngeboti jantilane ya niku jenengane ora syukur karo Allah ning kufur maring Allah. Bab diparingi nikmat waras ora ditanjakke kanggo taat ning kanggo niki naminipun kufur. Wong ki nang ngufuri nikmate Allah ancamane Gusti Allah ageng sanget lho Kang. Nang Al-Qur'an didhawuhke sapa wong sing syukur marang ingsun Allah mongko bakal tak paringi tambahan kenikmatane. Jadi kalau sampean syukur iki padha karo ngenyang njaluki tambahan kenikmatan. Niku janjine Allah. Ning waman kafaro sapa wong sing kufur yakni ora gelem syukur titeni wae. Esuk nek mudar kowe. Tak sate. Niki ancamane Allah kados ngaten. Mula awake dhewe ngaji iki telaten-telaten saka sithik nek wis ngerti njur diterapke alon-alon. Paham nggih? Dadi jebulane syukur niku nggih kaya ngoten niku. Nanjakake nikmat kanggo taat maring Allah. Awake waras ki lunga jamaah. Awake waras ki lunga ngaji. Niki termasuk syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Luwih-luwih nek kula panjenengan ngelingi karo nggon bab peristiwa Isra Mi'raj. Masyaallah. Kanjeng Nabi iki ditindakake Isra Mi'raj iki ngendikane Allah, Muhammad ki tak tindakake Isra iki arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Linuriyahu min ayatina.
arep tak weruhi ayat-ayat ingsun. Nggih pancen estu. Tindak Isra niku saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina numpak buruk niku lereng ping 5. Wa di dalam perjalanan Isra menika Kanjeng Nabi diparingi prisa pinten-pinten tulodo karo Gusti Allah. Angger kira-kira Kanjeng Nabi ora patek ngerti matur karo malaikat Jibril nika napa angger kae keterangan. Niku antawisipun. Wong kula eling Kanjeng Nabi nalika tindak Isra Mi'raj niku nggon kitab dingendikake dalam perjalanan Isra ki weruh ana wong wedok. Ngopo kok namarke aku? Iki Kanjeng Nabi weruh ana wong wedok. Wong wedok ngopo? Digantung rambute. Rambut niki digantung, awake dislomoti nganggo geni. Tiang wedok niku. Ampoh sapa aku ora ngerti. Akhire Kanjeng Nabi prisa niku raosipun melas. Wong wedok kok digantung slomoti. Matur dhateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril dalem menika sinten tiang wedok sing digantung dislomoti? Nika umat panjenengan muni ngono ki. Dadi berarti sampean barang kuwi. Iki malaikat Jibril ngendika niku umat panjenengan. Umat ingkang kados napa malaikat Jibril? Wong wedok sing ora tau kudungan. Kapok kowe. Nang akhirat ana siksane. Tak angen-angen dawa kok ya ngono ya. Oh jebulane pancen bener. Awit rambut sirahe tiang wedok niku klebu aurat. Klebu napa? Aurat iki kudu ditutupi. Wong dingendikake nang kitab-kitab fikih, wa auratul mar'ati jami'u badaniha illa wajhaha wa kaffaiha. Ngurate wong wedok iki kabeh awake kejaba raine karo epek-epek tangan lorone. Jadi upamane ana wong wedok salat nganggo rukuh, ning kok rambuté iki metu. Ya ora ketemu siji metu. Saka rukuh niki. Niku nek ora lek dibenekke mlebu salat sampean batal lho yo. Bab napa gebuka aurate? Angel ora. Ngene kon ngaji kok angel ora jamal. Niki mula Kanjeng Nabi diparingi prisa udah digantung niku mergane niki. Ora ngati-ati. Saking menika monggo kula panjenengan bareng-bareng kanthi lantaran ngaji ki nata lelakon ngibadahi awake dhewe maring Gusti supaya bisa bener. Leres? Leres? Dadi mula kaum ibu nek arep salat lek pasang metekeno sing ati-ati. Syukur-syukur asta niki ditelesi banyu. Permene napa ge ngundurke rambut iki nek rambut niki teles niku dundurke niki ora balik madune. Leres. Niki nek ampun diundurke ngeten nganggo banyu terus niki mekenane dipasang. Masang mekena niku kedahe ngeten lho yu. Tak contone iki. Ha wong bojomu ora tau gelem ngandani kok ya. Iki tak contoke. Iki upamane mekena, niki lek pasane kedahe niki. Lah niki. Iki bathuke kudu ketok rambut ketutupan. Dadi nek sampean lek pasang mekena niku ngeten iki. Niki. Sing ketok ming alise, iki mangke salat sampean mboten sah. Wong bathuke ora iso melu sujud ketutupan mekena. Dadi yo bulane masang mekena ki nek ora ngerti ngelmune ngrusak kelik salat. Niki perlu. Padahal salat niku nuwun sewu. Cara ngendikane Kanjeng Nabi awaluma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Besok nang ngersane Gusti Allah nang dina kiamat menungso iku arep didangu karo Allah. Sing pertama didangokke iku babagan salate. Wah, masyaallah. Kula dhewe nek mikir salat niku ya judeg kok. Tak angen-angen salat kok jebulane kok ya angel to, Kang. Angel apa gampang?
Abot pendreng. Abot. Niku nek delok ngendikane Allah nang Al-Qur'an iki salat ki abot tur angel. Lah kok ngoten? Buka ayate. Wasta'inu bisabri wasshalah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kowe kabeh padha njaluk pitulung marang Allah supaya bisa tabah sabar le padha netepi nindakake mergo apa ngendikane Allah fa innaha lakabiratun sak temene salat ki penggawe sing abot. Iki Allah ngendikake salat iki penggawe abot. Nek menungso kok ngene salat ki abot enteng, ha potongan ora tau salat iki. Nggih ngoten. Tur angel, abot tur angel. Lah kok angel? Ah sebabe lek nyetel jero karo njaba kuwi sing angel. Leres napa mboten? Kula wong langsung matur nang pengajian. Kula niki diajari salat kali bapak kula niku awet dereng supit deh cilik. Umur 5 tahun 6 tahun niku kula pun diajari salat. Engko anggere mangsan luhur ka urung ketok goleki karo bapak niku. Gawake pentung sementen iki. Wis kok kadon ka wis weruh kula. Woi. Kula mulai. Bali salat ngoten pentunge ngene. Wah, bapak kula niku keras banget. Wong nek subuh niku kula niku lak mbiyen jaman receh. Urung supit lak cok turu nang langgar. Niku angger subuh niku tangi. Aku lane wong jeh ngantuk digugah nu ngaleh. Goleki. Gugah meneh, kula ngaleh meneh. Akhire kula lek turu iki men digoleki ora ketemu nang Bancik. Lah jaman saka kene lak ora ketok wong nang Bancik. Wah niku kok bapake lek goleki kok ya kober-koberi. Golek ora ketok parene maju. Kula turu nang Bancik niku. Jan turu. Niku bapak niku kok jan gemati banget. Oh, jangan ngantuk kowe njo tak leh nggon sing empuk. Dibopong jegurke kolah. Kula jan kelingan niku. La ilaha illallah. Lek mriki tak bopong tak pindah nggon sing empuk niku jegurke kolah. La ilaha illallah. Niku bapak kula nglatih salat kaya ngoten. Ngono ki tak rasa-rasake nganti tekan sakniki-niki kula niku lek salat kok ya urung iso to, Kang. Jebule angel tenan. Ha kok urung iso, angger salate Allahu Akbar bubar. Jerone niki kadang tekan pasar. Kadang tekan wah ngendi-endi ra karuan. Aku njur kelingan biyen kae wong tanggane kula niku ana wong tuwa wedok pun mati wis rada suwe. Niku goleki putune luhur-luhur niku arek kon salat. Nanti to, Mbah? Arek goleki putune kuwe tak kon salat wis luhur kok ora ketok. Mandang ketemu diundang, "Nang, ngapa, Mbah? Bali salat wis luhur." Kosek Mbah iki lek dolanan durung rampung, tinggal sing engko baleni meneh. Kosek Mbah. Lah tak kandhani ngopo? Salat kuwi kena goleki barang ilang niku. Niku lek ngandhani putune. Aku lak ya kaget. Salat kok goleki barang ilang iki priye? Terus tak cegati, tak cedhaki, "Mbah, napa Mas Kyai? Jenengan wae lek ngendika karo putune muni salat kena goleki barang ilang?" "Ha, aku goleki barang ilang piye? Pancen tenan kok." Ah buktine aku kuwi Mas Kyai mau gek urung luhuran, goleki dom ki ora ketemu. Mubrit ora ketemu, mandang salat Allahu Akbar mak jedul. Oh alah, domke tak tubleske nang korden kok ya, mulane tak goleki ora ketemu. Lebar salat Assalamualaikum tak jujuk ketemu. Oh, aku terus ya ngono kuwi sing jenenge salat ora kusuk. Aku ya ngono. Wong salat kok mikir dom. Wah, dadi jebulane salat ki angel tenan, Pak. Terus mboten? Dongan-angen salat niku pancen angel. Lah mulane Kanjeng Nabi anggenipun paring dawuh ngen bab salat kuwi. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa isrina darajat. Salat jamaah
iku luwih utama katimbang salat dhewekan. Bab salat jamaah kuwi karo Allah diparingi ganjaran 17 derajat. Nek dhewekan ki sak derajatnya mbok kasil mbok ora.